Sabar pisan Randugawana. Aku ki nelayan Ngamarta. Kene iki wewengkon negara Ngamarta. Lah kok iki ana wujute makhluk sing gegirisi. Mesti kowe dudu wong Ngamarta. Ora perlu tetakon babakan kuwi. Sing baku lautan kene dadi hake wong Sangga Langit, wong Nusa Kambana. Ora bisa iki lautan Ngamarta gaglak pisan wae. Piye? Syarate wong dadi ratu ana pira? Ana 3. Apa wae? Wibawa, wicaksana karo santosa. Maknane santosa, santosa lahir batine. Santosaning lahir ratu ora kena cacat. Lah, aku tak nyuwun prisa, Mbah Destarata ki cacat apa ora? Iya, cacat. Cacat piye? Picek. Yen wong caca netra, wong wuta ngono kira-kira kena dadi ratu apa ora, Mbah Sengkuni? Anu wedange ndang diombe selak dikrubung semut engko ngger. Wedange ndang diombe. Aja nylimur, aku butuh katerangan sing gemathok iki. Gobokmu diwanwake. Iki pakmu gedhe ing Ngawangga ya kuwi Basukarna. Ora perlu kowe kakean gunem sing tanpa guna. Sing cetha wae bebeteng negara Ngastina, bantenge wong Ngastina. Senopatining praja ora ana liya kejaba mung Basukarna, mula kang mangkono. Yen pancen kowe bakal ngancik lan ngucik ngrembug kamukten negara Ngastina, ora perlu kowe rembugan karo sapa-sapa ning Maragage metu njaba golek papan sing jembar. Kowe kena ngukup negara Ngastina, Pandhawa kena ngukup negara Ngastina. Paton pinter njebol dadane Karna. Ha metu njaba yen ora dawa umurmu. Lewar ngawur Patih Harya Sengkuni. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang ngadhawuh nggih anak Prabu Ngastina. Tan wurunga bantah dredah munggah Pancabakah. Kakang Narpati Ngawangga bakal tetandhingan kelawan anak Werkudara sing jenenge Antasena. Inggih. Nadyan bayi wingi sore aja disepelekake. Mula mangsiagakake para Sata Kurawa. Lamun ana bobol Barate Kakang Narpati Ngawangga wajib caos pambiyantu marang Kakang Basukarna. Mboten langkung sendika ngestakaken dawuh nggih anak Prabu Jaka Pitana. Bapa Durna wonten dawuh nggih. Sampun ngantos pegat lan kendhat anggendika meminta marang Sih nugrahane Hyang Agung. Supados para Sata Kurawa tansah njayeng bawana. Nggih, mboten langkung sendika ngestakaken dawuh paduka nggih anak Prabu Duryudana. Kaya ora ana dawuh maneh, Kartamarma bubarna kang padha gantung sibuk. Ing sunedya kundur ngedhaton manjing sanggar pamujan, meminta marang Sih nugrahaning Bathara, muga tansah paring dana rasa marang Duryudana.
wor-worahan ngaraning juret kong maguru kong seteka yobu tulo war pancriteng ora ngesti rekata ingkang bojo layu sepet kendelik liwat ukur bocah rong ilang pupuk lempuyange kowe sing jeneng Antasena ya dasar para nyata kowe sapa satriya tirta tinalang Raden Kartomarma ora minggat wani nyampurani urusane wong grek tan wurunga dadi batang dibuktekke sapa sing jengkilang kuwandane Pakde Kartomarma ing kene dalan patimu pusakan jroning dewa mandi kok lang padangipun taman kota maju bareng karo kula.
Wah. Wah. Hey. Wah. Oh. Setian lo. Ah. Hey, ah. Oh. Oh, ah. Wah. Oh. Hey. Right. Oh. Hey. Hey. Oh. Wah. Hey. Oh. Wait. Wait. Ojo minggat kowe. Ah. Oh. Yeah. Oh. Wait, yeah. Ah. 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 Oh, ah. Oh. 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 Ah. Ah. Wait. Oh. Wait. Oh. Begin. Parah. Hilang nyawamu. Wah. Ah. Hot. Wah. Wah. Eh. Ah. Oh. Oh. Yeah. Oh. Wah. Whoa. Oh. Wah. Ah. Oh. Eh. Ah. Oh. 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 Lo. Ah. Yo. Hey. Oh. Ah. Ah. Sore sing jenenge Antasena parandene duwe kaprawiran ngedap-ngedapi ketipik para Kurawa kabeh padha salang tunjang. Aja gembelo sirahmu Antasena. Iki Senopati negara Ngastina Narpati Ngawangga Basukarna. Nadyan to iki terang ana awang-awang mider kaya kinjeng mubeng kaya gangsingan. Ndak saut abor mustakamu.
dadah. Oh. Ayo Suramrata, Jayamrata. Saanane wong Astina maju bareng Antasena tanding. Wah. What? Hey! Wah! Oh! Hey! Wah! Wah! Sembur! Wah! Tentalo sembur! Paluk merata gerbuten aku. Parandine ora nggandra sepira kowe wa Prabu Duryudana lan Patih Julik Sengkuni. Ketiban semburku upas kobar nyatane ngalumpruk kaya linala sanata bebayumu. Kobong dadamu ra iso bak. Mongko sing bisa ngusadani ora ana liya kejaba ya mung Antasena lantarane tak sembur kaping pindho wujude upas kobar. Ning ripalungguhan iki kowe ora bakal tambani. Men kowe gelem ngrasake lan gelem mawas diri. Men dadi ratu ora sak geleme dhewe anggen menyiksa marang para kawula. Iki karma sing kok sandang. Para pepundhenku Pandhawa mligine Kanjeng Rama Njodipati Rama Werkudara kuwi wiwit isih cilik nganti ripalungguhan iki mung tansah memungsuhan kelawan para Sata Kurawa. Mongko ripalungguhan iki Antasena sing kasembadan anggenku ngrubuhake adeke Ratu Ngastina ya kuwi wa Prabu Duryudana. Jumbuh lawan pangandikane Eyang Bathara Baruna yen pengin didaku putra dening Kanjeng Rama Njodipati kudu ngetokake lelabuhan luwih dhisik. Apa kira-kira nggenku labuh ngrubuhake mungsuh ya kuwi wong Ngastina iki bisa dadi srana tinampa anggenku swita marang Kanjeng Rama. Rama Werkudara aku anakmu lanang sing sowan bektiku katur Rama. Dewe sarda pawana teng ranu tresing karasaning sun dening kanyut manis direngira Gusti
ati sisi pengjanmo. Narendra Nusa Kambana Prabu Sangga Langit
Saka metu saka bajakalan kalusus daleweran mangan daging palem-palan sarwi amondong limpo sarwi amondong limpo paman Reca manik sejati ning alam ingkang tinut ing jagat Senopatiku sakloron becik kowe Rekata Yaksa apa dene Bajul Sengara Kawula nuwun timbalan ingkang adhawuh sinuwun Prabu Sangga Langit kalilan cumadong dawuh kanjenge Ruhanana lamun tori palungguhan iki negara Nusa Kambana ya ing Nusa Kambangan larang pangan merga saperangan gedhe para kawula lan uga Sentana Praja Nusa Kambana kene mesti mangsa bangsane buron ingkang mapan ana ing samudra mong Kambangan kene bangsane iwak wis entek kabeh lajeng keparengipun kados pundi Kanjeng Ripalungguhan iki sing ndak incer sing ndak ancam sing ndak incem ora ana liya kejaba samudra laladan negara Ngamarta dasare lautan negara Ngamarta kuwi wis marambah makaping-kaping didaku dene wong manca praja dijarah rayah dene wong manca negari Pandhawa ora nate piye-piye tegese ing bab lautan Pandhawa kuwi ora duwe kawibawan babar pisan antarane daratan kelawan lautane negara Ngamarta kuwi luwih jembar lautane kejaba akeh buron-toya ing mapan ning samudra nanging lamun to sak ngisore samudra dikedhuk kuwi yektine akeh bangsane asil lenga bumi lan sak piturute sing bisa dadi srana kamulyan kawibawane tumrape wong Nusa Kambana kene marma kang mengkono Ripalungguhan iki anggenmu dandan aja kok kendhoni kepara malah kenceng ana. Njegura ana samudra laladan Ngamarta. Dakunen wewengkon lautan ing negara Ngamarta. Bangsane buron banyu ing kono gagelaken kabeh. Yen nganti wong Ngamarta para Pandhawa mrina luwih becik patenana pisan jaran rayan kamardikane wong Ngamarta. Yen tetela kados mekaten boten langkung sendika ngestakaken dawuh sinuwun. Keparengipun kula dipun lilani bidhal benjang menapa. Nadyanto sambung obor colok lintang rambatan pundak budhal dina iki. Nadyan kaya ngapa lan kepiye negara Nusa Kambana kudu tetep kajuwara ing jagat diwedeni karo wong sak donya merga saka kaprawirane. Putra Pandhawa tata kaindriyan sasara maruta mawana ana marakana
Pisan Randugawana. Aku ki nelayan Ngamarta. Kene iki wewengkon negara Ngamarta. Lah kok iki ana wujute makhluk sing gegirisi. Mesti kowe dudu wong Ngamarta. Ora perlu tetakon babakan kuwi. Sing baku lautan kene dadi hake wong Sangga Langit, wong Nusa Kambana. Ora bisa iki lautan Ngamarta gaglak pisan wae. What? Oh. Candrané negara Ngamarta kaya ketaman Badra Irawan. Kadangipun Kakang
Dimas Werkudara apa dene Dimas Bagus Arjuna. Rumangsa nyangga dosa lan gendhong kaluputan ingkang gedhe sakwuse Puntadewa pinercaya dadi ratu ning negara Ngamarta ning nyatane ora bisa ngayomi marang para kawula gedhene njaga marang utuwing wewengkon negara Ngamarta. Siadi wis ngerti, wis marambah makaping-kaping. Mbuh wiwujud samudra apa dene wujud daratan lan uga malimbare wujud pulo ing laladan Ngamarta sing marambah makaping-kaping didaku dening wong Mancapraja ingkang sateman wis ana siji loro laladan Ngamarta sing kudu ucul saka pepangkoning praja Ngamarta Yayi. Mula yen ditutuk-tutukake kaya mangkene tegese para sepuh biyen anggening gayuh marang kamardikan direwangi toh jiwa raga ngorbanake nyawa kanggo ngreksa marang utuwing bumi Ngendraprasta. Bareng ripalungguhan iki Pandhawa mung kari nglungguhi klasa gumelar, mung kari ngreksa lan ngopeni wewengkon utawa wilayah wae parandene gagar wigar tanpa karya Yayi. Barep kakangku upamane negara Ngamarta mligining bab samudra katon ringkih tanpa duwe daya tanpa duwe kawibawan kuwi wis memper. Merga nganti ripalungguhan iki yen bab daratan wis dikuasani wis dipandhegani kaca, nanging nganti ripalungguhan iki durung ana senopati ingkang ngreksa ning lautan kanggo njaga marang keutuhane bumi Ngamarta. Merga pancen durung ana wujude prajurit utawa senopati sing duwe kaprawiran lan keluwihan mapan ana telenging segara. Nyuwun pangapunten Kanjeng Sinuwun dene kula seba tanpa piniji nilar dumateng tata krami. Yen ora kleru pamawasku iki prajurit ingkang mandhegani ngreksa lautan negara Ngamarta inggih kasinggihan. Ana apa? Ngaturaken kedrawasan babar pisan boten dugamana. Bilih ripalungguhan samangke samudra negari Ngamarta wonten bab ingkang aneh-aneh lan elok sanget karana wonten wujudipun denawa kalih ingkang mapan wonten telenging segara ingkang wujudipun menika gegirisi boten namung ambadok wujudipun Burontoya ning para nelayan ing sami misaya mina wonten mriku ugi dipun gaglak dening buta kala wau.
Wong gedhe dhuwur nyemplung segara sapa? Panenggak Pandhawa wong Jodipati Werkudara kang dadi aran. Kowe sapa? Rekata Yaksa, mburi saka Nusa Kambana. Ora nyingkir saka samudra laladan ngamarta ilang nyawamu. Wah, tibani supitku dadal-dadamu. Wah. Ah. What? Wah. Ah. Wah. Oh, eh. Oh. Wah. Wah. Ah. Wah. Ah. Wah. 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 Kabar pisan ora nduga mono jane anakmu Antasena wis ngelekake. Ning nyatane entek-entekane kaya mengkene. Dayane supit saka wujute Denawa sing nggegilani wujute satemah kowe nglethak kumambang ana ing banyu, Pak. Muga-muga aku isih duwe daya kemanden, aku mung dadi lantaran pangeran sing ngeparengake. Upas kubar kejaba kanggo nyikara menungsa uga bisa dadi srana nambani menungsa. Coba tak budidaya tak tambani ngangge upas kubar, Pak. Sing nambani karo aku. Aku mung dadi lantaran pangeran sing ngeparengake. Yen pancen ngaku dadi anak Werkudara, buta loro kae rampung ana njaluk pangestu, Pak. Apa iki? Putra Jodipati Raden Antasena. Sapa kuwi? Rekata Yaksa. Yektine makhluk apa wae iki duwe kewajiban ngreksa marang karahayane samudra. Aja njur dak sia kaya mengkono. Iki kanugrahan saka Gusti sing menungsa utawa makhluk apa wae wajib nyukuri. Ora kok njur ampyak awur-awur kaya mengkono. Akehan bebangal.
Wah!